Ramadan hari yang ke-17 2000 Selawi bertepatan dengan 1446 Hijriah. Jadi tukangi saiki dimal kaya ngene, gampang. Insya Allah dapat nuzulul Quran bertepatan dengan perang Badar 17 Ramadan ya. Iki ora ceramah iki cuma ngonten ya. Tiang fenomenal. Tapi ora usah takon fenomenal kaya piye. Ya. Nah, iki sing suwi ya. Iki barokahnya 17 Ramadan. Oh. Masih bersama dengan Mbak Min. Pak Arif juga. Sama Mas Agus, Kausan Abang. Oh, ora keliru. Mboten Pak Agus toh? Mboten kok. Pak sinten? Pak In. Iya deh. Loh, jadi sing guyonane solikin iku tenanan berarti. Ya Allah, ngapunten ya niki Pak Solikin asli nih. Ya. Karena waktu daftar jadi tukang di sini hanya beliau yang tidak store KTP sama kakak ya. Jadi ketara. Jadi KTP-ne ora digawe. Pak Solikin iki tok sing mboten store KTP niki. Oh iya, sing tanya masalah kubah. Ya. Masjid iki kirana kubah ya, Pak. Ya. Siapa? Tiang ini ukurannya 30 kali 30, panjangnya 2,95 meter. Ya, jadi 3 meter ora sampai.